sekarang kita sudah putus kongsi. Wes, hup, kene wae. Weh, apa meneh iki? Apa meneh iki? Nah, iki lho, Cak. Sing jenenge Mas Momen iki, sing duwe motor iki. Kok datang mbok kenal iki ngopo? Aku lho akrab karo Cak Ipul iki. Anak buaya Mas Danang bengkel. Lho, wis kenal to, Cak? Ya, akrab to, Pak. Momen iki kanca lawas kok. Oh. Kuwi apa to? Heh? Lha ya kuwi mu lho. Jenenge anu Moretal. Jenenge Moretal. Lho, lah iya kuwi iki nota saka nggone Cak iku. Terus dikekke aku. Lah, amprih. Apa?